Andi. Bapakmu titip endok nang wetenge simbokmu disimpen karo simbokmu sangang sasi. Kenapa? Pakde aku tak takon. Weh, takon apa? Kok pernah kaya wigati temen. Takon apa? Pakde, asal aku sing Andi. Wah, pertanyaanmu kok aneh iki. Sik. Maksudnya apa, Ali? Maksudnya ngene Pakde. Piye. Katanya benda ada asal usulnya. Sebenarnya Alif dari mana? Wah, jelas iki pertanyaan anak-anak menjelang dewasa iki. Takon bab seksual iki. Aduh, piye caraku jawab yo? Weh, mbok takon bapakmu. Aku yang takon bawa, jarine kan takon Mbak Dewi. Yang grek tenan adikku ya wis ora jebule. Terus ditibakne malah nang aku. Ya wis, terpaksa tak terangke saiki sak-isaku. Ngene li, direngke alon-alon. Nggih Pakde. Kowe iki mbiyen bayi. Terus piye ya? Oh, ini. Nah, sadurunge kowe dadi bayi kuwi wujude endhok nang jero wetenge simbokmu, terus metu lahir saka wetenge simbokmu liwat dalan khusus kanggo bayi. Nah, endhok sing ana wetenge simbokmu kuwi asal muasale saka bapakmu sing disimpen nang jero wetenge simbokmu kuwi jenenge hamil utawa meteng simbokmu. Nah, sing diparengake nglakoni proses nyimpene endhok mau ya kuwi antarane wong lanang karo wong wadon sing wis dewasa lan kudu nikah dhisik. Artine dadi pengantin dhisik kaya sing nang fotone mbokmu karo pakmu kae. Bapakmu didandani kaya Raden Gatot, simbokmu didandani kaya widodari kagetan. Ngono le, wis ngerti to? Saiki Mumet berarti radong kowe. radong piye to? Bendi sing radong, sing ora ngerti ngendi coba. Iki bapakmu, iki simbokmu ya, iki. Bapakmu titip endhok nang wetenge simbokmu, disimpen karo simbokmu sangang sasi, wetenge ya. Nganti netes nang jero weteng terus lahir dadi bayi, jabang bayi kuwi ya kowe kuwi. Aku radong, aku malah tambah piyo. Mbok Pakde. Jane ngene Pakde. Piye. Aku lahir nang Puskesmas Ketawang. Nak jare Bu Guru, aku lahir nang Purworejo. Jancane asalku saka Ketawang apa Purworejo. Alah, jebul mung sepele pitakonmu. Lah tak pikir mau malah tekan dindi e. Jebul Pakde salah tompo. Iya Pakde. Lah mau le takon ora tempat lahir malah asalku saka ndi piye? Ngene le, Ketawang kuwi jeneng desamu. Purworejo kuwi kabupatenmu. Dadi kowe lahir nang Ketawang, Kabupaten Purworejo. Nek lahirmu bener nang Ketawang, nang pemerintah le nyatet desane ora kecathet, sing dicatet Kabupaten Purworejo, kabupaten itu. Dadi Alif lahir nang Purworejo. Iya Pakde. Ora nggo jeneng desa. Dadi kuwi bener kabeh. Oh iya Pakde. Wes saiki aku pamit. Arep nang ndi? Tak dolan desa. Oh ya wis kono. Pendidikan seksual kuwi penting kanggo perkembangane anak. Ning yo dipatrapne karo umure bocah. Aja nganti anake dhewe ngenal saka liyane nganggo cara sing ora apik. Aja lali dijangkepi nganggo aturan agama lan aturan negara.